Gedhe aja ijol-ijolan mik ngono lho ya. Gak pareng dijol-ijolke. Lah teng napa? Kudu tetep kuwi terus kudu. Iki lagi tak rembug karo dar lho. Alu ae lho lah. Lah gedhe ra oleh. Oh ngenteni gedhe. Hah? Ngenteni gedhe ndak oleh. Ya wis gedhe, wis umur. Lah Mbak Umi wis gedhe, berarti golek ijol-ijolan mik. Wis rampung peksi. Yen wis gedhe, wis umur, aja meneh kok mik, gak mbok salon kontrol ijolke ra masalah. Kontrol. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Tenane. Kediri punya bos. Duwe tahuku ning sing Umine Niken ayo. Nggih, iki arep tak du njajal. Wah kaya jangkrik wis didu. Mas Cahya bocah lewa kula nyuwun gending podang kuning. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Dalang niki saking Pak Supri Kota Riok Ponorogo nderek ningali wonten SMK 1 Bendo Magetan. Nyuwun gending podang kuning matur sembah nuwun. Matur nuwun tasih dipun tenggani. Podang kuning didu antarane Umi karo Salindri. Nggih. Salindri ki cara pewayangane bojone sapa kuwi? Bojone Bojone. gendruwo. Hah? Gendruwo. Loh. Salindri kok bojone gendruwo lho. Jare bapakmu dalang bojone Salindri ki sapa kae? Iya, nalika Pandhawa nyamar ning Wirata kae Oh, bojone ngaku-ngaku yen bojone gendruwo Iya. sejatine kuwi Sejatine bojone. Werkudara. ning asline pewayangan Jawa Salindri adalah Drupadi, istri dari Puntadewa utawa Tondo Dwija Kangkong. Nah, Drupadi lah Bu. Bojone Pak Kangkong. Aku berarti Budwi. Lah apa bojone Pak Sukron? Hah? Wong jenenge kuwi Puntadewa ya Dwija Kangkong. Nggih. Suprono. Bapakmu ki dalang, bapakmu jenenge dalang sapa? Gedleng. Apa? Degleng. Dalang Degleng. Heeh. Nggih. Oh, pancen kondange ngono, Reng. Oh, dalang Degleng ya. Kediri. Ya. Ya ning pancen dalang ki tanpa parapan kadangane kurang munggah utawa ora gampang dikenal. Lah niku nami asli kok. Oh, Degleng ya Mas. Nggih. Lho ki apa kentekan jeneng? Ki Degleng Gondo Supono. Oh, Degleng Gondo Supono. Nggih. Degleng kan artinya gendeng. Heeh. Gondo niku kan Mambu. mambu. Supono niku napa? Suki linuwih pono kuwi ngerti. Terus Luwih ngerti bab gondo lan mambu. Gondo ki yo mambu. Oh ya, luwih ngerti gondo makane dadi gendeng kuwi mau ya. Ora apa-apa gendeng-gendeng lelak nguripi ya, Nduk. Mantuke kok ora ikhlas ngono. Nggih. Ya duwe cah loro, ayo. Ayo Mi. Oh, Mi. Oh, Mi. Bawa mboten. Oh iya Bawa no, no. wis Lah, piye apa? to, Pak Kepala Sekolah sik lenggah kok. Ayo bawa. Mulai ora bawa ora kirimi duren neh kowe. Ayo. Ayo. Sinebut. Eh, Padha mirip iya. Pak D. Yo sing tuwek sik, yo ambak cilik wis tuwek lho. Ayo. wah si Todi. Wis to ngene wis dhewe nyetatus. Aduh Gusti ngono. Maklap ayo. Yo. Natian wujud temong peksi alus manis nangsa make Ayo kan awakmu. Mikir semono jarak wis bianter to kuwi lok tenan bocah. Saja iki
bocah iki luar biasa mene lho kok banter. Sok yen tuwa dadi bakul jamu iki mesti. Goleki si podang jenar Niken tak lem, wah powere suarane kaya ngono miki mongko semono adohe. Umi batine ya alon-alon matun kelakon. Ora masalah. Lah ratu podang kuning dheke. Lah kowe mikmu saweran kene ndi? Lah niki. Oh kuwi. Oh, sing mari banter mik saweran kuwi to. Ijol Jol nyejal. Lah mbok menawa kanthi mik kuwi terus powermu. Sule wis gedhe aja ijol-ijolan mik ngono lho ya. Gak parang dijol-ijolke. Lah teng napa? Kudu tetep kuwi terus kudu. Iki lagi tak rembug karo dar lho. Alu wae lho lah. Lah gedhe ra oleh. Oh ngenteni gede. Hah? Ngenteni gede ndak oleh. Ya wis gedhe, wis umur. Lah Mbak Umi wis gede, berarti golek ijol-ijolan mik. Wis rawuh peksi. Ren wis gedhe, wis umur, aja meneh kok mik, gak mbok salon kontrol jolke ra masalah. Kontrol. Lumpang siji loro. Ayo Oh, narso iku kupinge bliring. Ayo Iba bunga Heng Umi kejaba nyinden wayang sosok ya rekaman nang TVRI Surabaya Mas Gareng. Oh iya ta, dadi apa? Dadi apa maling rumah samu? Ya dadi penyanyi. Bukan ana hose, ana penyanyine, ana campur sari. Ah, ngono sing cetha, campur sari ta, Nduk. Nggih. Lah rekaman iki lah apa jenenge iki kamera kok kono. Dia kan sosok rapal gitu. Lah tulisannya ning kono, nganggo TV ngono kae lho. Heeh. Nek anggere tulisannya ra ketok opo iki? Apa iki ngono kuwi teh. Ya penyanyi iki modale apa lagu, penyanyi ora apa lagu. Ngisi-ngisini gurune. Gurune kowe to? Dudu takok gurune sapa kok aku? Lah sapa? Lho gurune sapa ya? Gurune sapa? Jenengan. Lho wong anak kowe ora tak wulang kok kowe mulang kowe nggo apa? Lepas ten pesawat nika lho. Pesawat aku turu ora iso kok. Turu ora iso aku pesawat ki kok ngajari kowe. Aku ora iso turu rodoku kari loro. Yo. Nyanding bisa dadi Hop, kowe kan. Loro landung-landungan, ora entuk ambekan. Ayo. 1, 2, 3. Oh, yo. Jurine kowe reng. Umi kalah, Umi kok malah yo kulino nyekel mik kok malah kalah kowe. Wong urung wancine mandek kok mandek iki piye iki kalah landung. baleni. Mau ae. Oren. Ya ngecek kok ngono kuwi. Iki ngono permintaane Bu Umi. Apa? Dingkik-ngkik. Dingkik iki apa? Ngene lho Mas Teh. Ding tak genjring-jring ngono. Thailand style. Oh, Thailand. Aku sing mburi yen ngono. Garek. Kon ngono terus regep kowe ora. Iki lho, ini kan nyejake dingkik-ngkik ngono kok. Iya. Lho basane iki ngono. Oh ya, jenenge wis pokoke jogetan ngono wis. Iya. Entuk-gentuk maksudnya. Yo, diaturake. Podang kuning berdua Niken dan Umi. Liwat mesti tak nyang.
Apa kuwi? Mbuh. Yo. Pedang kuning dadi gubuk asmara, mau gubuk asmara dadi pedang kuning. Kelarisan to mari kowe. Esok awan ning jenenge variasine menungso ya ngene iki. Umi lenggah niken tetep sik. Dadi antarane Umi karo niken ki ora iso dipadhakke. Yen ora ngono ya dudu Umi, yen ora ngono ya dudu niken. Mulai kelebihan dhewe-dhewe. Ah iya wong apa-apa ki
Oh. Iki anakku ya, Le. Kok anak to, Pak De? Apa? Putu. Oh, tuwek no. Ya yo sampean ki nyebut. Berarti ngene kok wong aku arep ngandhake ora iso disamaratakan, Nggih. ora iso dipaksakan. Karaktere wong dhewe-dhewe umi ngene niken ngene. Mula aja dibanding. Bandingke dados. Usik to. Kok ngene kok dibanding-banding ketisaing saengke ya mesti Pun, sampun Pak De. De, sampun De. Janokone ambeien. Iklan, kuwi mau iklan. Yo Niken Salindri disupati bareng yo. Nangis sajroning atiku. Mudhun nduk, ayo kok kaya ngapa? Ubeng ana pangkunge cahayu. Hey!
Piye Reng? Ngono kuwi. Astagfirullahaladzim. Gerake iki kreatif, energik ngono kuwi Reng. Iki wis SMP kaya ngene mahasiswa iki ora ngentekke panggung kowe. Polahmu iki lho. Polahmu sosok kecer ono, kecer ini. Masa kecer, Pak Dik? Ndak ana sing kacer. Mau kecer tak kelumpukke ning pojok ono lho. Endi apane sing kecer apane? Polahmu ki ya bener ning ngene iki sing diarani menyesuaikan iringan. Ah iya. Gandeng iringane kaya ngono sing ngendangi ya giras, sing joget ya giras. Kuwi Ning kuwi mau kendangane kurang cepet. Itu memperlambat tempo. Iya, itu Kurang- masih secara umum itu masih tingkatan tengah. Kudu luwih cepet meneh. Iya. Dul. Sapa iki dul mani Iso gak sih Mas sing rada cepet ngono Mas? cepet yang perlu Masa gak 100 km per jam. Ayo. 100 km per jam. Ken, kowe nantang-nantang kono kuwi iramane cepet tenan kowe mengge-mengge lho. Oh, Loh, SMP kok pada kituwekan. Kowe ngece. Ngene kuwi kudune ra ngono. SMP kok padane tuwekan ngono kuwi. Loh, kono ki terus rene lho. lek Pakde gareng paling ya ora iso. Loh. Aku kok kon joget kaya ngene kok. Iso? Ora. Piye sirmu piye Ken? Sirmu piye? Iramane kon rada. Iramane tuh kurang sesek. Yen Wow. kowe iso sesek ora iso ya. Antara 1 sampai 10 itu tadi masih 5. 5. Yang iki mau urung sesek lagi asma. Ayo. Saiki Malah sesek. penyakit ora. Neng ora apa-apa ki mau introne wis terlalu dawa. Hah? Introne ki mau wis terlalu dawa. Lah terus karmu Yuk kita bicara-bicara dulu. Nanti jogetnya nanti lagi. kira sida cepet. Ora sidong aku cek menggeh-menggeh. Iki manusiawi yo. Iya. Nggih, kula ngaturaken sugeng dalu selamat malam. Iya ning lirih ae. Kok berbeken aku ora. Lah niki mike pun adoh jane. Heh? Nggih, selamat malam Pak Cahyo. Iya nduk, selamat malam. Kareng Pak, kurang ngomong. Aja-aja wingi bar mili lho. Oh iya, Bos, carry bos, bae, bos. carry bae. Tua-tua carry dulu nggih. Iya. Nggih, pripun pawartosipun? Alhamdulillah saya. Alhamdulillah saya. Sehat. Dangu mboten kepanggih keuangan. Nyapa? Salim riyen. Heeh. Awakmu sik SMP kok awake wis gowedi kaya ngono. Napa nih sing gede? Awake kabeh pilet saka pucuk rambut nanti Sik jembal tapi sikil gowedi. Pak Cahyo niku rada bahaya, Bu. Ngapunten nggih. Niku wau kan ngomong kok malih gowedi ngoten awake. Nggih to, tapi sing disawang duduk awake, Bu. Lah apa munduk? Niki ya, Bu. Oh. Allah kowe iki sik Ngoten, Pak. aku wis ngerti awakmu sik SMP to. Kuwi ketok gedhe sine kaos kaki kuwi aku ngerti to. Mboten nih. Ah mboten. Nduk, Niken. Nggih, Ibu. Ngene lho, Nduk. Kuwi jenenge manusiawi. Ah. Yen Pak Cahyo Kuntadi iki ngerti cah wedok ayu apa meneh jek enom pinter suarane kaya awakmu apik iki normal, wajar. Engko Pak Cahyo lek nyawang sampean kuwi gak tertarik, perlu dipreksakne, Nduk. Lah Tenan. sik Berarti Lek Pak Cahyo nganti ora tertarik berarti Pak Cahyo. Pertanyaane, yen dheweke tertarik karo Niken kowe ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa kan padha karo anake dhewe, Pak De. Nang kene ora apa-apa ning omah ya sadajap pepo. Ya ndak, Pak Cahyo kalian Bu Kesi iku wis tak anggap dulur dhewe, keluarga. Bapak ya bapakku, ibu ya ibuku. Lah aku Pak Deku, Pak Deku. nah Aku ki ngono. pakdemu ora kaya iki kom. Oh, Mbak Umi ki ya kleru. Lho iki lho ngerti. Wong jek enom banget bagusnya kaya ngene kok diceluk kong. Oh ya niki. Sanggak-enggake ki mbok yo yut. Apa? Oh bener wi, bener. Apa Kakang Adi hari-hari napa? Kakang Kawah adi hari-hari. Aku yen yut ora masalah. Sing sak ndure Aku yut. yen mbok undang yut ora masalah, yen mbok undang yat aku nesu. Napa? Mergo yen mbok undang yat iki mbok padake kertu aku. Yat. Ngene lho, Nduk, kabeh Pripun, Mbah Kom? papan ana nggone. Dadi sak ora iki SMP wae agresif kok ngene lho. Kok agresif iki saking kangenku ambek sampean, Pak Di. Kalih sampean ora ambek, mbek Lah, ya. wedhus.
Kalau Kali meneh sampean, Pak Di. Lah ya kambek sampean. Mbek iki wedhus. Oh nggih, kalih sampean Pak. Genahe saiki kelas piro kowe saiki? Kelas sakniki kelas 2 SMP badhe minggah kelas 3. Telune ya nyulek ngono kuwi. Lho, lah pas jenengan teng mriku lek jenengan teng mriki aman. Kemajuan. Piye? Untune dibetel. Dibetel. Dibegel. Apa? Dibegel. Dibegal. Begel apa betel? Iki untune dibel ben ora dibegal. Anu niken Nggih, Pak niki Di. salah satu potensi bukan saja omahmu di Kula Ponorogo. saking Ngendi? Kediri. Kan boten namung Kediri, Jawa Timur khususnya Kediri, Jawa Timur umuman Nusantara pada luasnya. Nggih, Ini leres. betul-betul potensi. Nadyan Alhamdulillah. tes SMP pun ngalah-ngalah Amin. patok bagrong gitu. Napa Patok Banggrong niku napa? Seniormu, Oh, senior. nggih tapi kula nggih tasik derek ajar. Ora derek ajar, derek Cahyo kok ajar. Ajar ki sapa? Derek napa? Sinau. Nggih, sinau. Sinau ki ning kelas ning kene golek duit. Nduk, latihan. Derek latihan. Latihan kok dadak-dadan ngopo kowe? Gladen. Gladen. Gladen ki perang ora nyanyi. Reng ngono. Op, Celun. Reng Pasuryanmu pasuryanmu kaya kaya Super Tetra. babi. Kok babi super tetra. penyanyi karo dalang kompak. Ngaja ngono Pak De, rene Pak De rene. Aku ki mesakne kalih panjenengan. Iya, Panjenengan saya. niku pun yuswa, pun sepuh, umume niku teng griya, mboten nyambut gawe. Sing nyambut gawe niku anak-anake panjenengan. Kok jenengan kok nyambut gawe jane dige apa? Aku jane iki meh ora nyambut gawe doyak-oyak kae lho. Kon melu karo kae. Saman ki lho malih kurus banget, aku jan mesake banget pas ndek kono saman nggih jaket ki atiku keronto-ronto Pak De. Nyawang sampean ki keronto-ronto. Anu giringan ra cetha kene lho rai kene san. Oh ngene, keronto. Tanganmu kotor ki lho. Wo wis kae resiko buang dhewe. Wis bersih kok. Wah, ana penyanyi nom ayu gleling kowe. Niki Mas nggih nanu SMA teng mriki Mas. Nggih, Namine sinten? Muhammad Andriano. Ya gantenge Masya Allah. Jangan. Mbok lem ganteng itu rambutnya gondrong. Jadi kedisiplinannya pelajar sini begini begitu dikasih Oke. tugas melaksanakan dengan baik. dan Nggih, benar. alhamdulillah niki Ayo, teng disapke SMK sik. Negeri 1 Bendo. Bendo Magetan. Magetan. Saya mengucapkan happy birthday atau disnatalis nggih. Happy Oke. iki ora birthday, happy Salma. Happy Salma. Ora happy birthday. What is happy Salma itu apa? She is sengok. Terus gak usah disis saya. Nggih, mengucapkan happy birthday buat SMK Negeri 1 Bendo Magetan yang ke-21 tahun. Semoga semakin jaya, semoga semakin sukses ke depannya, semoga semakin banyak muridnya, semoga semakin pinter-pinter muridnya dan muridnya tentunya lulus semua. Untuk para siswa-siswinya semoga yang diinginkan bisa tercapai. Amin. Nggih, amin ya rabbal alamin. Kalian warga yang ada di sini kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Amin. Sampun derek mirsani dateng mriki ingkang live di YouTube. Mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng. Allahumma Amin. dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah. Allahumma Amin. dipun paringi panjang yuswanipun saged momong anak lan putune. Amin. ya rabbal alamin. Amin. Ki tuwek ora dadi penyanyi dadi model wedok iki. Loh, sirku ngono Pak De, Ning malah lebih- tak amini. Berdoa itu atau mendoakan seseorang atau sesuatu itu hukumnya bagus. Nah, apalagi mendoakan yang baik itu akan kembali kepada dirinya sendiri. Betul nih Ken. Iki lho Nduk kan. Nggih pripun Pak Dalang? OSIS dan Taruna SMK Negeri 1 Bendo Magetan
ngersake jenengan nembang Gubuk Asmara. Gubuk Semara. Asmara. Nggih Pakde nggih. Asmara. Gubuk Asmara dijaranakne napa pripun napa? Kena. Jalukmu versi apa? Oke. Oke. Yogane niyaga pengrawite Mas Cahyo ki apa-apa oke. Nganggo trompet tok iso. Masuk iso. Heeh. Ketoke apik ngono deh, Pak. Nah, jajal. Dereng nate to? Mas, Ayo Mas trompet tok, Mas. trompet tok. Di paling ora dicinting trompet. Ayo. Langsung Kreasi kok. Ayo. dilapis dhisik lambene ya. Wis to. Kuwi Ayo. mesti trompete wis klomoh. Ayo, Nduk. Diiringi. Ayo. Apa? Seno anune no, apa kuwi bawane sik no, Bawa. poconge no. Oh, bawa riyen. Dicinting trompet, dicinting trompet. Bawa cinting trompet. Oh, kok kaya sepur lewat to kowe iki? Neno. Nyingkur. Ayo, yen kira-kira saksofon. Nene. Wiwitane nyingkar nyingkur. Pancen dasare suarane pancen banter tenan iki. Dandan iki losdol ya ngene iki. Ora kuwi ungkul jenenge losdol ora. Ya ya tegese tanpa nganu ora isin-isin ya nduk banter bener. Oh ngoten. Heeh. Oke. Niki dibanterne malih napa mboten? Oke ora apa-apa. Yen suarane banter tinting nganggo trompet reok. Nanti kaya jeritan. Sampeyan ki aja menyusah-nyusahkan. Masih bingung sampai irunge mekrok ya lho. Oh, anjane mekrok irunge anjane mekrok. Ngawur kae guru lho. Oh, ngapunten Pak Guru. Guru napa kok tasik enom? Guru napa? Lho guru-guru saiki nom-nom ngono kuwi Oh, lebih produktif ngoten. nggih. Kae nyebul ra nyebul guru SMK. irunge ya kaya ngono kuwi. Oh, SMKI. Guru Anu- napa Mas jenengan? Napa? Olahraga. Olahraga. Sik, Olahraga napa biasane? Napa? Takro. Apa itu takro? Sepak takraw sing pemaine telu Sik kae. hubungane apa to? Ayo. Sekolah kesenian kok guru takro iki. Lah ya kabeh sekolah kan ya ora ning nggone jurusan kuwi, Mas ya juruse pedalangan kae ya diulang sembarang kalir. Heeh. Ora menjurus ning nggone pedalangan tok. Ya wis ora apa-apa, saunone wis pokoke. Bulan kok. Ampun Mas, ampun mengke kula bingung kalaan nggih. Anu tintingan. Tintingane biasa Anu tintingan wae. nganggo siter wis, siter. Ayo Sul. Nyapu kok ora ditintingi gawe gong ae. Genter. Lingsem yen kemutan lelampahan kang kawuri Setya. Murah. Tresno. tresno tulus senadyan ning gubuk asmara.
tembang menika ugi kula aturaken dumateng keluarga besar pecinta wayang kulit saking Bojonegoro sak rombongan menika kula wau. Wilujeng rawuhipun saking Bojonegoro ugi Mbah Gunung CS nggih. Nggih, Mbah Gunung nggih ngersakaken lagon menika wau nggih. Ya Nduk diaturake gubuk langsung jaranan apa langgam riyen? Terserah kowe njalukmu piye? Kula terserah sing ngendang mawon. Oh iya, pasrahno karo terserah mulih wae. Salah siji. Ya aja kaya. Dinut ya langgap sik apa? Pripun, Pak? Jaranan. Langsung jaranan. Oh, audien jaranan. Pak Degareng joget nggih, kersane mboten nganggur nggih. Kok ketoke kendek wau kok mboten wonten kreasine. Kowe linggone kono mau turu to kowe. Tulinan HP. Aku kemringet lho. Ngendi aja kemringet aku. Kok cengel kene sing kemringet. Endi to? Budemu nonton. Lho ya ora apa-apa wong karo Pak Dene jaman cilikanku ke sampean dusi yo sampean gaya indi-indi aku meneng ae. Oh, ngono kelakuanmu reng. Lah kan jaman jek cilik to Pak De. Cilik. Jek cilik kula kae didelep-delep ning jeding. Wah, saiki tak dusi dupak raiku kok. Ya ora apa-apa mben nek sampean wis rada nganu kae ya tak dusi. Sok tapi cek sok tak dusi. Lekit iki reng, nganyelne iki reng. Iki bocah iki omong ngono mergo ora ngerti tegese mati kok. Kowe ngerti tegese mati kowe wedi kowe mesti. Lah apa? Ben bocah wedi. Mati kok wedi. Ya dirungokke ya, dipikir tenan. Mati ki apa? MATI. M, manusia semua mengalaminya karena itu takdir. Nggih. A, akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Nggih, takdir. Sing penting T. T napa? Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Dipikir. Nggih, Ini semua rahasia ilahi. Nggih. Hati-hati Lah nadyan. nggih kan Nadyan sing nom aja sombong, sing nom mati sik iki akeh. nggih tapi kan umume niku sing tuwa dhisik. Iki dudu WC kok umum. Ayo Ken. Nggih Pak De. Ampun nesu mengke lek jenengan mantuk-mantuk stroke terus lek kan nggih mboten semerep. Ora masalah, stroke anggar stroke ngene ora masalah. Yang stroke kene sing mati kene sik berat aku. Nggih, sabar innallaha maha sabirin. Sabirin wae ora sabar kok aku bener. Ayo Pak De. Ya. Joget lho. Oke. Tumplak ndak telang ngene. Pokoke lek kuncine wong jaran kae, tangane ndaplang, sikile ndaplang, aja lali mendek. Nah, kuwi lak gareng lak pinterne nggen wayang Lah wong. kaya wong anyang-anyang. Lek jaranan meguru karo niken iki ya. Bener ngono kan? Bener. Nggih, mboten apa-apa kersane. Ngene iki nganggo ngepaske apa ora? Terus mari ngono gedruke kuwi enek hitungane 1 2 3 4 ngono. Yo ndak gedruk. 1 2 3 4. Jan kaya napa jenengan? Apa? Atas pite ayanan. Ya ora apa-apa ora. Ora joget ra paten. Aja nesu, momong cah cilik sing sabar. Loh, jenenge dagelan kuwi pelawake niku harus menanggung resikonya. Kabeh lek ning gone dhuwur panggung kae jenenge geguyonan. Lek sampean nggih serius ya gak apa-apa. Pitik wis elek kok golek sing ayanen iki. Aku ki Ya sabar. Musuh wong cilik ki sabar, Pak De. Sing apik ya Ken. Nggih, Mergo Pak. iki di live streaming prisane Sing karo wong. jentit ki bokonge duduk ngarep. Ya makane mung anu kae ngene ku ora ono ngene lho. Le, mundur. Lah aku wis mundur dhek ngejak maju kok. Oh ya apik berarti ngene. Ya Pak De ya. Iya. Ya Ken. Iso awane ngomah wis ora kerasan. Heh, Pak De iki piye to jane iki? Sampeyan iki kenal lagu apa ora? Sing nembang lambemu kok nyalahke aku. Wong sae seru kleru kuwi kowe lho. Ngono kok ora perasaan. Padahal iki ora kerasa, ora ngelek. Marai dalange ya petuk.
Ora. Lah aku sing tak apalke lakon renorno babakan tembang lak ya kowe kuwi. Wah, kok nyalahke aku. Tak tekane. Nyapa? Niki wau kula nyanyi napa? Kudang kuning. Ya Kowe bener tok. berarti. Sing koclok ora mung kowe tok, sing gendang Jaipong ngono ya tung tak dang, tak drondong. Ngono ya ngono lho. Kudune hop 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 ora. Aku ya gumun Pak Eko kok nanggap wong kocrok kabeh. Ya ora apa-apa. Apik lho ki mau der tenan lho. Aku argane wis arep ngelikke, wis delekke ku ya wis. Lah sampean ki yo ngono Pak. Aku ngomong isu awan ki sampean kok ya wis joget-joget. Aku kan harus ngene delekke ra iso kok. Malah wis nyentak barang kuwi. Yo. Ora apa-apa salah, aku ndingi suluk ya salah, ora apa-apa. Mangan kowe nganggo kaca. Wong rumangsani to kowe. Rumangsane. Wong kula mawon watuk nggih salah kok. Wong iki mburi lak dalang kabeh, ngene blas ra nek sing elekne. Wah kowe iki lak gur Malah nembak. kowe kleru meneng dhek malah. Ayo kono, ayo kono. Kowe iki gur nembak, gur suluk, kleru aku bojo kowe tau kleru kok. Kleru lek kowe ora. Heeh. Ya kan? Yo. Yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan ya Mas ya warna abang tanda isih perawan senangi gobak asmara biyen kae tak go anteng tresno tanpa bantal tanpa klasa bata-bati kataman asmara gubak kae nyimpen wiwit biyen tumeka saiki gubak kae kepeceta wayah nangis ati gagah trima ki wiraswara loro ki digunakan dengan yang baik-baiknya. Ayo lagi 1 2 3 yo. Telat. Sing Kudune kan mau. Wiraswara sing banter ora jer. Swit. Sing banter. Pokoke lek aku kingko joget jaranan aja nganti disuwit-suwit. Kok lek nganti disuwit-suwit, pingko sing suwit-suwit iso kena kabruk. Oh malah ngenteni dheweke. Ngenteni mbok kabruk. Ya aja to. Tarik kan. Apaan? Gete yo. Hei, ayo kan. Hei.
Apik tenan iki. Iki mau cuketku komplit tuh. Jaranan, dadak merak, terus iki mau terakhir sing wong wedok joget-joget ki apa tuh? Napa? Sing wong wedok joget-joget mbak jaran iki jenenge apa? Jatil. Jatil, oh jatil. Jadi komplit ki mau paket komplit pokoke. Paket komplit. Heeh. Ah ya menggeh dhuwur. Oh, sama nasi menggeh-menggeh. Heeh. Oh, itu namanya efek. Iki anu kayak ono napas buatan. Napas batane pripun? Wah, ra tau melu PPKN kowe. Golekno kompo. Lah kok PPKN kula yang mboten nate sekolah. Lah ya ki bocah. Saking larise kan sekolah Amin, cacat. amin. Boleh berkarier tapi sangu sekolahan kudu nduk. Oh, ngoten. Nggih, nggih, Pak Des, ya. Ora jeneng ngalang-alangi tapi sekolahan itu juga perlu. Nggih, Pak Des. Nggih contone niyagane Mas Cahyo iki kabeh sarjana. Kabeh ana sing S2, iki ana sing dosen. Dadi ngoten. pengrawite Mas Cahyo kuwi ora ecek-ecek. Oh, ngoten. Pesindene iki ya ana sing dosen, mahasiswa, ana sing tukang pijet. Loh, Ora eneng tukang pijet. Mijeti bojone dhewe apa ora itu? Iya. Ning istilahmu tukang lho ora. Lah mijeti bojone dhewe aku yen mulih nyambut gawe ya dipijeti bojoku kok. Nggih. Saking Pak Kades Mbulu Gledek nggih. Mbulu Gledek nggih. Hah? Mbulu Gledek. Nah. Request gending lali janjine. lali janjinya terus napa malih, Pak Des? Sik. Kok aku matur pagi barang lho. Nggih, Pak Cahyo. Padha tuweke kok. Tata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullah. Saking Mbah No Kulit Magetan. Wah, Mbah No, nggih Mbah No. Kenal aku nih Mas Gareng iki. Mbah No iki njaluk lagu terus ora tau nanggap. Yo ben, Wis suwe lho, yen biyen ora tau nanggap ora masalah wong biyen tau nanggap kok saiki ora nanggap meneh. Nanggap kuwi ya kudu enek niate, Pak De. Lek ora Betul. sir niat ya ora. Betul, berarti iki kari menimbulkan niate. Iya, Nggih. niat dulu. Nyuwun gending pepeling kagem Ki Dalang Cahyo, Pak Haji Gareng. Amin. Mbah Trimo, Mbah Gunung, Pak Guru Prayit, Mas Saiful. Matur nuwun Mbah salam saking Mbah No Kulit. Nggih, Mbah Gunung CS. Nggih. Nggih, terus Ugi saking penggemar wayang kulit satu Mbah Gunung, Mbah Trimo Pratama, Mbah Panjianom, Kepuh Rejo, Pak Guru Suprayitno, Pingkuk, Pak Sun apa iki? Sun Gondrong. Sun Gokong. Utuh. Nggih. Mas Saipul, Mas Bandi. Nggih. Iki tulisannya apa? Iki macam piye to nggih? Sun Grandong. Kerik. Sun Kerik. Sun Kerok. Sun Kerik. Oh, Pak Sun Kerik, nggih. Kali Mbah Bandi. Kerik, nggih. Kerik lek diwalek napa, Pak De? Kerok. Mengucapkan selamat HUT SMK 1 Bendo, nyuwun gending ninggal katresnan nggih, wau sampun kula aturaken. Yo, lali janjine kan men dikancani karo Mbak Febriandari, Mbak Un dan juga Mbak Winong serta Mbak Birgita. Tak akei mumpung panggungnya jembar. Wah, Sapa lagi? niki musuh kula kalem-kalemi. Ora apa-apa ya makane kowe engko adaptasi menyesuaikan kalem Ora iso kalem aku ki, engko Kan, nyampluk kancane. Kowe iki pokoke dapukmu dadi leader, ya toh. Engko liyane ngetutne awakmu wis. Kowe toh. leader liyane ngiler.
Ayo. Leader liyane ngiler piye? Liyane ngetutke ngono ayo. Wah, jan wis. Leader pemandu. Nggih. Ya. nggih. Ah, pemandu. Pemandu wisata. Pemandu wisata. Pemandu wisata. Pemandu joget. Oh, Gak apa-apa. Wih, sindane jeplok. Ketoke ayu-ayu polahe. Iya. Kok kene kono kok ajlok lho. Lah ya. Wah, jan sindane Mas Cahyo iki jan. Wih. Nggih no, nganu Pak Dalange nggih bagus, sinden-sindene cantik-cantik, menyesuaikan. Dagelane? Dagelane nggih ganteng. Syukur. Iki katarak iki jan. Astagfirullahaladzim, sampean ki dilokne ganteng ki Aku kudune ya, bersyukur. Kowe ngelokke ora realita, ora fakta loro ati. Ya wis. Justru aku mbok lokke, elek ora masalah karena donya ki ora diarani bagus yen ora ana wong elek kaya aku iki. Tapi bojone sampean kok gelem ya, Mis? Loh, mendem kok. Weh, Wong gelem ki ora perkara rupa, katresnan. mendem Wah, katresnan. Oh, berarti cinta itu tidak memandang wajah, tidak memandang harta. Cinta itu hanya tulus di hati. Sok ben tak ajari kowe sik SMP ora perlu ado-ado ya. Loh, tapi aku lek babakan Ngono. ngono kuwi ya lumayan ngerti. Oh iya. Wah bahaya. Yo. Digemparkan SMK 1 Bendo dengan Lali Janjine berpacu dalam melodi ya yuk. Ya yo. Kadang-kadang BMC Bojonegoro Mas Karno CS monggo. Hey!